hati. Yeah.
します。Ridho mawur mangawur awur wurangan pangerane tetek katya putula kaya putula ora pranjite rangga esti raketa ingkang putul-putula turangga esti raketa ingkang daya layu sepit. Iya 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 di Alteco ya mas? Hah? Lem G Sarip Hei Makar telo lo bangetan kali Siro ojo maling ono sak droning kulon kali yang makar tiyo kulon kali kawasane paiti Sarip Ayo mangkene iki sira yen gong tepung enggal ditepungke. Wah. Ya, ah, oh, ya, oh, das.
ya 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 goyang Siti singgal Siti lo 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 ya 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 goyang Siti singgal Siti ya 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 wah, ayo di yang panjang gue tarbi watak sekti mahamboro ayo berang tanding lawan aku yo iki kang biar dinding warok suro menggolo hahaha oh ha oh ha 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 e op bosa ono pasar kemplak nggih Mas Girun menika nggih. Ayo, ayo. Rame-rame pasar kemplak wanci sore suk-sukan. Jolan wong klinceran sudang sandung etok-etok kesandung sandung patine selak weruh karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih iki jalaran bakule ayo patobat josong brono jalaran wos kadung tresno liak-liak yo bakunya ngepasar ngeplak rame-rame pasar ngeplak wanti sore susuan wong blonjolan wong klinceran sudang sandung tok etok kesandung sandung patine selak weruh karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika
kula pilih niku jalaran bakule ayu katoban jo sembrono jalaran wis kadung tresno iya iya yo mlakon nang pasar ngopla. Yuk, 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 up. Om Jos yuk yuk up jos si ha-o si ha-o si ha-o si ha-o si ha-o ayo, iyo, iya, iyo. Orang nyono, orang ngira yento aku duwi loro tresno tatu ore bisa meri yen sriramu ra gelem tambani piye aku renelo
rasa loro tresno wis mlebu ning dada. Tatu ora bisa mari yen sriramu ora kelabani. Pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane. Aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni. Tak sanggane tak trimake lara tresna kaya ngene rasane. Sing tak pikir rumangsa merga saiki uripe toya. Ha eh yo ah ha eh lo lo yo ah ha eh yo ah ha eh ho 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 ah ha eh yo ah ha eh op Ya. Jos. Ha'o, ha'o. Ha'e, ha'e. Ha'o, ha'o. Masih black. Ha'e, ha'e. Ha'o, ha'o. Ha'e, ha'e. Ha'o, ha'o. Ha'e, ha'e. Ha yo ha yo ha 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 thank you.
Rodigi, dumateng para dulur-dulur. Menika kala wau sampun kita pirsani menggaipun wonten satrio-satrio kembara jangkep cacahing wonten 8. Mbok pilih